sampun sowan teng dalemipun Bapak Yusuf Ridho sakeluarga nggih pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka sekawan nggih selingan saking keluarga besar Setia Kawan tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadya bala nggih bantengan sesarengan wonten Mbok Dewore nggih sing loro warang nggih dugeng dalu para rawuh sugeng amir sani yo. Tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadya bala bantengan nggih ugi tidak ketinggalan nggih wonten Mbok Dewore nggih Mama Jabrute tasih operasi teng Banyuwangi nggih bayi sean nggih Mama tari bantengan nggih disukani gending-gending tapi sakderenge pun disukani gending-gending Mama nggih sumangga dumateng Bapak Yusuf Ridho nggih putra putrine kula aturi numpak bantengan nggih kalian disukani pambukane gending Mama petetan dados cha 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 cha
nggih petetan nggih pambukane gending teng wontene tari bantengan nggih nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu sampun cukup ayo bantengi ditata maneh bali nang panggonane tak kei gendingan berjabar Madura sronen sakti cakaryan mapan bere mapan temor yo awas iya ayo Pak Dewar lo ayo Pak Dewar pilihan ajal Pak Dewar pilihan jol iya haleluya nggih alhamdulillah malam mangken reok setia kawan ala koning derandangan nggih kunir nggih bungkon Bapak Yusuf Ridho alhamdulillah iberi terang gelek kata geger ojen ben tak geger aduh reok setia kawan malam mangken dina mayoritas Madura ya Madura Pak asli Pak ada saya jebus kan oh ada ya Madura Kepi yo engkau tak tahu dina rete benetretan diri wa abilan sesonat bilan wala raja setetegian nabi engkau ongkuro aro aduh hah wah urai-urai ini oke engkau angen lagi nih soal bekton mereka ayator tahu Pak Helon gila dia tengah bek ngasep kebaya biduan dekian engkau mendatang artis setin retinnya berlemak kepina oke yang cantik yang montok yang Pak Helon coba maju ke depan sini dong Mas Jaka jadi Mas ya Mas oh ayo digoyang terus hei Arya ada logo lengkap aduh apa Mas Jaka mana tepak Arya tepak ke selempo bengkong raja asli tambah sepon wah asli ki Mas Jaka asli saya iya Mas oke coba dikai goyangan situ Aindo oke Mas Jaka sing arep di del pendel no oke yuk maju ke depan
Nemu di mabajai ngari kana. Nemu nang gubisan mah iki. Nemu gubisan jan. Ditambahi gobes do. Oh. Kakean mangan gobes Mas. Oh, kakean mangan gobes sampai raja. Apa Jol? Lah iya tak kira isi gobes. Yang cantik. Ya Mas. Coba diperkenalkan siapa punya nama. Namaku ta Mas. Namaku Iya, Meti Yuliana Mas Joko. Asli Meti Yuliana. Asli Mas. Alamat rumahnya do. Sumberjati Mas. Lah kok Sumberjati saya. Tanggone kene aku Oh, Mas. tanggone. Penggaweane do. Nebang Mas. Opo kelakuan ada bang. Mi bola bapak bu ibu nyare mantos sing ngari nyaman lah masuk. Hah? Wah. Oh iya. Oke kembali ke tempat. Oke Mas Joko. Aduh. Nyaman ayo. Aduh, barongsai. Bareng. Oh, hey, oh. Ih. Aduh, aku lu. Loh. Di mau bede barongsai ngare kana. Ayo ngatek. Ayo ngatek. Ayo. Aduh. Lambi dah temu karo na. Ya Allah. Ayo kene. Kenang no video. Dikai-kai jane iku. Kene. Aduh. Nemu di mabajai ngare kena. Yo, ya Allah. Salah gerak ya. Aduh, nemu di mabajai. Aduh, cek geren sa. Apa Mas? Kok cek kakune nemen sampai. Ya apa mesti kaku gurih. Kayak ngene guri. Iya. Ya Allah. Apa mana sudah dari mana apa? Wingi itu mana udah diumbang. Saiki apa? Kotang kena aneh balik ya kotang si luar bedidan. Aduh. Mawar. Aduh. Dusos. Ya Allah susune rek. Delok susune dok. Ojo Mas aurat Mas. Aduh Mas ya. Aduh pentil yang ngari. Aduh. Enggak. Aduh. Ale. Pendili. Ayo tangkrok. Weh, ayo buka. Aling. Oh. Ayo jemput Mike. Aduh, lenyok megenyok. Soson pasangan. Pendile salbut. Aduh. Saya sesuku tukaran Mas. Ya udah kate tukaran pancene koyo ngono, Nduk. Ayo pesengan wis. Mari wes. Ngori iya. Apa? Kadang gawe tumbal. Blas. Masih sing gawe tumbal yang mikir-mikir Mas gawe aku. Ndak kira arep setane, Nduk. Yo. Setane ndak kira arep. Ndak arep. Pancene padha setane. Lah iya, oh nyampe iku. Wis, ayo kenal lo, sapa jeneng? Jenengku Mas. Iya. Awan apa bengi Mas Joko? Dia jeneng loro. Iya. Awan disi apa bengi disi? Bengi sik Mas. Oh, lek sing bengi. Perkenalkan nama saya Paramita. Paramita mon malam mon siang, Nduk. Paralon. Oh, longgolong tukang desel. Iya. Penggaweane. Jadi tukang aku Mas. Apa tukang apa saya? Pengen terus sampai. Iya saya. Oh, tanya lagi. Tukang apa saya? Tukang bantah. Wah, ini udah tadi MC apa? Oh, kembali ke tempat. Pengen utang. Yo, ayo Rono. Oke. So, kon cek geren. Ayo, saya nama. Hei, Mas Joko. Jalan, ayo digoyang. Waduh. Hey. Ayo digoyang. Oh.
asli dari Banyuwangi. Iya. Ayo digoyang alon-alon dong. Ayo joget. Ambil joget. Ayo joget. Kang Edi Goyang. Meratin, Monre asli bu. Seksi aku ya Mas ya Kak. Oh seksi teman saya. Ngadep ngalor. Tak seksi ya dak bu. Loh, ayo pancet dong gini. Ngadep ngalor. Dak kate seksi ya opo bu? Pancet. Apa sih Jol? Melo ae tak susun kan marine. Aku kok ndak menarik iki iki. Topos. Aduh, ancor. Meledak. Aduh. Elek kon iki kangen bola. Awu ya tepes bokok kowe rek. Ditandang nang bonjol keri. Ya apa? Keri. Ya apa? Saiki ono anyaran. Keri. Tek nang Mas keri. Boleh bro ya bro. Ngawur. Oh, wes ayo kenalan sama jeneng. Jenengku Mas. Yo. Saya tahu apa sing pendek. Dit. Dia jeneng loro pisan. Iya dong Mas. Dawa mendo pisan. Ya, Sing ndek dhisik apa sing dawa dhisik? sing ndek dhisik. Oh, lek sing ndek. Lela. Iya dong. Lek sing dawa. Lelangan. Aduh. Untung aku tak dilelang pisan yang Yo, jeragan. gampang mari ngini wis. Oke. Alamat rumah. Aku Guci Alik Mas Joko. Penggaweane. Ngemut. Ngawur ae ngemut apa? Tak kapane bendino, ngemut permen. Oh, ngemut permen. Iya. Permen apa? Permen bendol. Bau. Wes, Wah. kembali ke tempat yuk. Oke Mas Joko, thank you. Ada pare. Longgo. Ayo. Mas Joko. Hei! Kau tidak punya elang, be. Ayo. Ada nanti apa? Jak tempat kulit Jak. Ceplat Jak. Lorot Jak. Ancor Kak. Berat Jak. Ceplat Joko. Iya kulitnya lumpia. Iya. Di nerapa. Mak dateng. Lek weruh mak lampir ngene jebur iku. Siapa? Mak lampir. Udel botol. Eblas. Aduh, kini Mir. Nah, Ini Mir, maju Mir. ndak isa aku sare melampir Mas. Dar. Ndak isa. Ndak iso. Lemir. Apa Mas? Lemir jadi. Apa terang? Apa lemir? Oh, ceplas. Ayo kenalan sama Ayo Jak. Jenengku ta? Yo. Jenengku Erika Manohara. asli. Iya. Alamat rumah. Hah? Alamat rumah. Malang Dapit. Malang Dampit. Kok Malang Dampit, Dok? Ya nek ndak Malang ya dikempit. Enggak usah ket-ket wis. Hah? Wes. Wis. Oke. Singkat dan padat. Oi. Aduh. Goyang. Wait, ayo goyang. Oh. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey. Wey. Loh. Wah, geger lagi anak noreng ya. Aduh, salah geger waro norok sekali. Gini. Oh. Apa?
Apa? Oh, aurat kaya ngono. Wong sual ndak mari ku digawe ae. Iki yang ini pisan, Jol. Apa? Sepatune wong ndi wong Kerang lo digawe iki. Blas. Apa nih sepatune wong Nebang digawe nyangkon? Hei. Kaya to Hei. Sepatune arek wingi kok. Sing meyang. Meyang ini. Wedi wong. Ayo kenal sama di sini. Senengku. Yo. Seli Anggateli ya. Oh, Seli Anggateli. Alamat rumah? Aku. Yo. Dek ini. Kode endi? Igir-igir. Ini dong. Iya. Berarti awakmu putune bajul iku. Oh, boboane. Mbok-mbokane. Iya. Penggaweane apa? Aku. Matun. Apa? Ngarit. Padha ae ngarit mbek matun iku. Beda matu kan ngini-ngini. Ya, lek ngarit ya apa? Ini padha ae. Ben opo pedheteng mangap sing diombakno. Ayo wis kene kabeh. Jajal dikai lagu sing enak ayo. Matur sembah nuwun nggih genduk sing ayu-ayu. Ayo Nduk, soalé iki waktune wis cukup nggih genduk bali-bali nang panggonane.
Dadi neka sambutan tak gawe sambutan nggih. Dadi lanjut dari keluarga besar Reok Setia Kawan nggih. Berarti permainan pemain boleh nggih. Nggih. Oke, ayo genduk bali-bali nang panggonane nggih. Langsung diganti tari Rampak Barong Samboyo Setia Kawan. Yo! Hei! Makaten para rawuh panjenengan sampun mirsani nggih selingan nggih tari happy so happy nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan nggih para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih seneng-senengane adik cilik-cilik nggih anglajengaken tari Rampak Barong Samboyo Setia Kawan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo. Biarsa suaranipun lira piyai saputra. Hei! Oh! Ah! Hey! Oh! Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa nggih. Para rawuh panjenengan kula mirsani tari Rampak Barong Samboyo Setia Kawan. Sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani kesenian kula. Sendireyok saking Ponorogo Ekang Kodang Yosa Nusantara. Sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani sendireyok Setia Kawan. Bapak Jai
Rampak baru. Rampak baru. Ambiar. Tarik sih. Iya. Woi.
Tari rampak barong Samboyo setia kawan nggih akeh cacahe 6 maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak Yusuf Ridho sekeluarga nggih. Tari rampak barong Samboyo setia kawan dalu menika nyambut gawe bebarengan Barata Audio Sound System nggih saking Jatigono nggih kagunganipun Mas Dian nggih. Lan ugi kolaborasi sesarengan artis video syuting nggih Mas Eka ugi saking Dawan Lor Sukodono. Eling rampake ditata sing apik, jajal kemantene digoleki putranipun Bapak Yusuf Ridho nggih dijejerno ning pinggire tari rampak barong Samboyo setia kawan nggih kalian disukani gending-gending nggih. Gending ingkang angka 1 jajal ngalinyang genduk cesa nggih dikai gending sing penak dados yo.
ditambahi sak gending genduk cesa dados yo. tak kuat nggih nggih menika gending ingkang angka loro utawi gending telahir nggih teng wonten tari rampak barong samboyo setia kawan nggih alih rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih kang diganti tari seripi Sekar Jatilan yo.
makaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari rampak barong Samboyo Setyakawan nggih pagelaran ingkang aka papan nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran salajengipun nggih nglajengaken tari Srimpi Sekar Jatilan nggih utawi goyang bokong digoyang nggih medale tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending mama toman endik lake ngakoh pujangan toman endik lake ki asli Tuhan toman endik lake ki agendaan pancen toman endik lake ki nyarek apongan yo biasa tak ampuh dikasih kebaik dosa tak romasa jangan tolak saja tua yo
Srimpi Sekar Jadilan nggih. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok mlakune koyok macan luwe nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Yusuf Ridho sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jadilan dalu menika nyambut gawe bebarengan nggih. Barata Audio Sound System nggih saking Jatigono kagunganipun Mas Dian. Lan ugi kolaborasi sesarengan artis video syuting nggih Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono. Medali tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending Madura Toman nggih. Mama tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending-gending. Mama disukani gending ingkang nomor 1 jajal dikai gending Kendang Kempul Banyuwangi. Mama gelang alit dados yo. Wis kelakon semina kasih bisa nyarikan kedani Yo semana senin lagi yo Segoroyo ana besi kiri sana sana atas hitam kopi yang yo
Telang Alit nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 nggih. Gending saklajengipun Mama jajal ngalinyang Mama Lesi nggih. Digawe gending kendang kempul Banyuwangi Mama. Disukani gending nyulek mata mereges ati dados
nyulek mata mereges ati nggih. Inggih menika gending ingkang angka 2 nggih. Gending saklajengipun Mama jajal ngalinyang Mama Siti nggih. Disukani gending kendang kempul Banyuwangi Mama Siti. Disukani gending nyulayani janji dados
ngenteni janji nggih. Nggih menika gending ingkang angka 3 nggih. Ditambahi sak gending mama jajal ngalinyang mama Novi nggih. Gendinge penak nggih terus kendang kempulan terus nggih dikei donge mekar dados.
nggih mekar nggih. Nggih menika gending ingkang angka 4 utawi gending telahir nggih. Teng wontene tari Srimpi Sekar Jandilan. Ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneh ya. Bali-bali nyang panggonane nggih, tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Yusuf Ridho nggih, Ibu Yusuf Ridho juga dek tantretan sedaya nggih, para bapak-bapak nggih, masyarakat dusun Drandangan Kunir Drandangan nggih, menabi beda kesalahan nggih utawa kalopotan tindak tanduk sekorang sopan nggih dari keluarga besar Reok Setiakawan. Kaulah selaku bekel dari Bapak Jai sedari Kali PP nyoon seporah sesobung betesegi, dan terima kasih kepada Barata Audio Sound System sedari Jatigono kagunganipun Mas Dian. Terima kasih atas kerjasamanya nggih, mulai dari siang sampai malam nggih, dan terima kasih kepada artis video syuting Mas Eka Oke Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya nggih. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setiakawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo genduk sing ayu-ayu sing disponsori Kak Erika Bali-Bali nang Kali PP tak kei gendingan Jawa Cak Karyan pamit mulih dados yo. Joron masuk Joron. Pesona budaya.